kowe cek goblok. Aku ewe. Sugeng dalu Mbak Limbo. Sugeng dalu Mbak Mami. Kula seneng lho lek ketemu niki anak lanang. Kaya boneka ya. Tenan jan kowe tak Kaya boneka India ya. kaya tak kemak-kemau. Iya. Bocah iki tenan. Dek. Lho, kok iso napuk kono lho? Lah wong gedhe kuwi yo kene. Ora napuk Bangun ora gedhe. Ya satekane lah. napuk kene iki aja napuk kene rada ngisor ngono nyapa. Moh adasen malah cilaka. Jenengane. Boten walat mangke. Niki kali Mbak Lala nggih. Gentenan Mbak Mami. Oh, gentenan. Manut Pak Dalang. Oh, manut Pak Dalang. Ngersakne napa Pak Dalang? Nekek uncek. Oh, nggih. Kowe ngapa kok kowe ngono itu? Mboten napa-napa. Lha kok sajakne kaya